Margo Laras lho iki. Asli lho. Tenan. Noise juga Heri Wijaya. Apa? Asli lho. Oh, asli. Yo, buat Mas Sukriyanto yang wonten Rungkut Surabaya. Iki Mas Sukriyanto, yang wonten Rungkut Surabaya Salve kanggo dulur Margo Laras, muga-muga diparingi seger waras kabeh. Amin Mas Sukriyanto nggih. Kangge Mas Igo. Mas Igo Salve pun dipun atur kepada Pak Yem Isor Sukun. Mak Yem sugeng mirsani lewat live streaming. Kangge Bapak Ibu Vina yang wonten dalam gendeng sugeng mirsani lewat live streaming. Pak Suwono, ayo no. Kita akan terima kasih matur nuwun Mas Giyoto ingkang kagungan cara Bang Drada Kedung Pring Lamongan Jawa Timur. Pak Carik Siswo Raharjo sekeluarga wonten dalam kayen sugeng siang sugeng ngejitiban spesial kangge panjenengan Pak Kasum kayen sekeluarga sugeng Dalu Budal kayen delok Margo Laras. Jroning atiku nalika sliramu ning aku topat apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa ya karo lanang kok karo sapa tak suneni nolan wangi muga-muga kasih ngejabai sangka panangon mau balik bisa kumpul kaya wingi uni taun ana windana tak onteni ing pucuke tresna belang raka bebasane dik iya mok katon